Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Official. Aku numpak beda guys, isu-isu arep jiko pitik iki lho nggonku. Iki darahe Yunlong duwe so bagian pedalaman iki lho, guys. Ngene iki lho numpak pedi ya. Ya lho. Oke wong ra klamben. Olah gara. Olah gara. Nah, ngene iki ya sejuk, ya sepi, ya adoh toko. Tapi enak. Duite awet. Iso nyelengi, iso bendang sugih. Tuh depanku tuh seperti itu tuh. Bangunan iki nalika aku ndek kene iki rong tak dadi bangunan iki. Rong dadi. Sebelah kono juga. Sebelah kono ki akeh sing rong dadi. Tapi selama aku nang kene iki baru akeh omah iki san. Biyen aku jamane nang kene iki rong patek omah. Aduh. Isu-isu wis dikerjai juragan lanang. Mbuh arep jak ngancel apa piye to isu-isu. Kok nyusul nang kerjonane. Paling dijak ngicil aku paling. Paling aku kon demoki ndoke paling. Klathake bareng kon demoki paling kon nyusul iki. Kene iki lek isu iki resik-resik. Aku melek moto iki omah kudu ruwesi lho, guys. Ora resik lek kon kluyuran ngene iki paling gak suka. Aku suka ndang kerja, ndang leren, ndang wis. Itu saya. Nek ndajak kon kluyuran penggaweane akeh. Kuwi aku gak seneng. Masih majikanku dhewe ngono tak mut gundule. Aku njaluk dhuwit nggih numpak bis. Kayak urung sarapan lah. Putih terus guys yo. Oke, ojo lali yo. Ojo lali mencintai. Ojo lali koplak, ojo lali koclok. Mergo warasiku menyesakkan dada. Sik, putih terus guys. A few moments later. Kereta api kecil ki. Kene ki Husikyu. Lah tibake Jatniat jancuk kedudutane. Kereta api kecil kene kereta api kecile koyo ngene iki. Kereta api kecilnya kayak oh iya enak guys. Iki pas mlaku. Ini gendang. Aku numpak bis saja. Ngenteni suwi. Aduh. Terus yuk. Numpak bis cerah guys. 下一站是大道村，请感应早。Please stand the handrail. 请紧握扶手。Numpak bis. 3 hours later. Kok bis. Ngarep ono Lohabjo. Kono bis iki kali. Iki kali ya, guys. Kali kono kae Srikandi. Iki nang Holok Road. Hongrok Road. Hongrok Road. Aku arep njiko chicken. Wah, adijaki juraganku lanang kon apa jenenge?
Ki nggak ringin-ringin kono kae Sri Kandi ki kali. Duh, ini. Win jiko ayam. Jiko yam-yam. Jiko yam-yam. Yam. Oh, isu es. Kelayapan ra jelas ini. Gara-gara si Pak Wah. Wala pa akong punta pa lang dito sa Obos. Oh, laki mo setu to. Layak kok oke cah libur. Lali dino cah, lagi mau setu. Lali gue. Lali lek dino setu. Kebersihan sampah. Sampah. Oh, iki lho. Iki dene Pak Wah kerja. Sik ya. Aku tak mlebu. Jiko ayam iki lho kok teko Julong. Panggone kono mau nek jero ora tak syuting. Dan cuk jiko ayam siji. Jaluki dhuwit lho ngene Pak Bis. Kon keluyuran. Ya Allah, Pak Uang ngerjai aku tak kira ki ayame akeh cuk. Lah kok jebule siji to. Nang jero ora tak syuting mergo rame gak penak omahe wong. Omahe wong. Meme. Iki. Aduh, ancuk ngene iki. Nek kaya ayam. Oh, dah manjaluk dikuwen tuh. Situ akeh gawe. Jan. Jelas. Wis ngono ae sik. Aku arep tuku roti, guys. Tuku roti. Engko lah tuku roti. Ku numpake kondi iki. Jan. Tapi ras do tuku roti ding. Loh, gara-gara ini. Aku kira ngangon kirek rong apa. Setu jek sowo piyah mene. Isuk ya paling. Tungkaro. Oh. Yes ngono ae lah iki lah. Alam keabadian. Dunyane panas. Wes ngono sik ya guys. Dadah guys. Selalu di like, comment, and share, subscribe. Dadah guys. Lali kocluk. Iclik mas. Cok lali ngiclik.